Selamat malam Sugeng Dalu Mbak Tatinku sayang. Sugeng Dalu Mbak Elisa Orcarus Alasu. Mak Cangik ngono wae. Mbak Limbo Mbak Cangik. Gimana kabarnya Wilujeng? Alhamdulillah sehat. Sehat. Waras toh? Ya waras, masa ya ora waras. Oh iya. Rene mau numpak apa? Numpak kendaraan. Numpak apa kendaraan? Mangkat jam piro? Mangkat jam 7. Oh, nah. Ngono kuwi. Apa? Nah. Pak De iki ngertos mboten kula wau ngomong napa kalian Mbak Tatin? Kowe ditakoni budalmu karo sapa? Lho. Oh niki mau. Budalmu rene karo sapa? Oh, aku karo bojoku. Bojomu nah. Bojomu nah. Bojoku Lho toh, beda Pak De, cobi Pak De nek jenengan sik tanyain. Bojomu isih enak. Kuwi lho, ngono kok ya ora krungu to? Lah, kula kurungane ming bojomu. Lah iya, kuwi bojomu ki sik tegese sik berjalan normal ngono lho. Maksudnya niku ta? Heeh. Ya jek normal Mbak Dalam. Oh iya syukur. Jare mobilmu nah. Jare mobilmu nah. Apa Pak De? Jare mobilmu Mobilmu wis lunas. Oh. Oh saiki bahasa Pak De yo ngerti ta? Dadi mobilmu ki tau kecemplung banyu, knalpotnya kena banyu. Ya lunas. Oh iya Alhamdulillah menika. Syukur. Berarti kowe mau karo bojomu numpak mobil nah. Berarti kowe mau karo bojomu numpak mobil njuk nah. Aku ora Pak De bojoku. terjemahke Pak De. Napa Pak De? Kowe ning jero mobil karo bojomu ki ngono. Ngono piye? Numpak ngono lho. Ya iya numpak wong sing nyeper bojoku lho. Lah iya, kowe karo bojomu numpak mobil. Apa ngono-ngono tangane maksudnya piye? Lho apa ngegas ki ora ngene. Lho, nek nyeper kan ngene. Lho niki Ngegas, ngapa ngene iki ngene. membake sikile ngegas. Dadi ki karo bojomu ki ngono to. Nah, ngono lho, kok ngono ora paham lho. Aku mau ora ngono-ngono, sing ngono-ngono ming bojoku. Ngono lho. Heeh. Lah Pak De mau ngono-ngono apa ora? Ora aku padha lanange ki. Sak rombongan lanang kabeh. Maksudnya Pak De jek iso ngono-ngono apa ora? Ngono lho. Oh, ya aku ora ngono mergo sing ngono sopir. Oh, berarti Pak De wis ra iso. Ya kari delok mungsuhe sapa. Mungsuhe anyar ya tak ngonoke. Pak De sing ngarahke kaya kopilot maksudnya. Kae sing marane bingung kae lho. Lah ya ngene. Aku ki mau ngetes lho Pak De. Apa lara mata kok mbok tes? Ngetes Maksudnya tuh kepekaan ngono lho. Neng kene ki kan keluarga, kabeh ki keluarga. Nek pancen keluarga sedulur ki ora sah dadak krungu komplit ki ngerti dong peka ngono lho. Aku ora melu-melu iki. Lah Iki perange piya karo geplak ya iki. Kok piye karo geblak? Weton Yogya kabeh iki. Lah ya Mbak Elisa, kita kan Iya. sama-sama dari Jogja ya. Iya. Kenapa bahasamu menjadi Loh, iki ngetes. Jare mono kowe mbiyen wis tau bodek. Kan tak tes meneh apa ya bodek tenan apa omong kurang peka ngono lho. Lah Pak Dewe langsung kedengeran langsung paham ngono. Kowe Kok Mbak Tati ora apa ngerti. kok bodek ki apa? Bodek itu nggak bisa denger Orang- itu loh temennya. Oh sing obat flu kae Bu. Kayak bodrek. Bodrek itu. Lah iki Bodek. Dek nek muni budek ki ra iso. Artine bodek. Bodek. ngono lho. oh Nggak bisa denger. Oh, Rada bo- sudorungon. Oh, bodek. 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 Budek. Heeh. Nek kita budek, nek Heeh. dia bodek. Oh, ngono. Ya wis dimaklumi, sing penting ae dhewe ngerti tegese. Aku tetep ora ngerti tegese. Lah aku Nek ki- jeneng lho panjenengan kok iso ngerti ayo. Wi bahasa ngendi Jal? Aku ya mau ngarang wae kok. Tak kira iki ya tetep. Ya ngono kuwi lho jenenge seniman iki wis sing penting peka ngerti karepe ngono ya Pak De. Oh ngono. Ngono wong bola bali wis barengan iku kudune sempak antarane aku kowe mudeng. Kok nganggo Waduh. Kok sih lho Pak De, iki mau muni piye? Aku karo kula Aku jenengan Elisa Rotatin. Elisa, kudu Heeh, sempak.
Kok kudu sempak, Pak? Pak Dek. Sik kudu ngono kuwi, Pak Dek karo Ki Cahya nek awak dhewe du kuwi. Lah apa? Pampers. Ora lho maksudnya Pikiranmu apa? Sempak itu apa? Sempak itu Sempak terdiri itu- dari dua suku kata, semangat dan kompak. Nah, antarane Pak Degareng Rocky Cahyo cetha sempak. Lah Elisa Rotatin kuwi yo kudu sempak ngono lho. Oh, Dadi tak- kita semua harus semangat dan semangat kompak. Kok tak kira Ah. katok cilik ya lho. Eh? Tak kira katok cilik. Oto. Mbak Tatin iso apa ngucapake apa kanggo keluarga Pak Andreas Busri, Oke. keluarga Eyang Harjo Sumito. Sik sadurunge ngucap anake sapa mbok kon mulih kuwi. Iki Wong iki nonton to. wayang kok sedan kotak. Iki engko arep tak sangoni 100 kok engko ngewangi aku. Ayo mbok kon melu rene wae kuwi mbangane nang kono. Ah, ku sekali tempo dadi bintang tamu lho. Oh, engko bar iki. Aja cerewet semene iki engko sing bayari aku kabeh ngawut ya ora. Alah kowe Juara. bengi iki kowe karo aku kuwi melu kes. Melu Bu Kesi, betul. Oh, padha andane. Ayo, Ayo Mbak matur. Tatin. Nggih. Kagem keluarga Busri kalian Pak Andreas mugi tansah pinaringan sehat nggih, lancar rezekine, mugi tansah apa jenenge? Apa lha opo? Kok aku dadi ngeblengkos. Mugi tansah pinaringan lancar rezekine. Rezeki. Terus tansah Rukun. guyub rukun, bahagia mulya mboten enten apa Alangan sawiji setunggal napa. menapa ngenten nggih. Nggih. Aku nek kon ngomong karo kaya Elisa ora iso. Blek-blek. Tur ya kowe iki ndongake wong iki ya percuma kowe ndongakno awakmu dhewe sik. Oh ya, Mbah. Karena- Mbah. Babeh, babeh. Lah sama Aku meso aku lho Pak De, sing rada meso Aku lho. kepethuk tati lu tuwa men mbah. lah ketok iki biyen ki kulite iki urung jengker-jengkerit ngene kok saiki wis Memang muni nek wis nglunthong ngono to. biyen ki jek alus ngono lho jaman Aku ki- almarhum Mbak Seno. Weton kraton. Dadi ora jarik tok sing tak wiru, kulit ya tak wiru. Oh ngono. Dadi Oh. ben komplit dadi sak Komplit. awake kabeh wironan. Aku kepethuk tati dadi tambah umur aku. Lah jenengan sakniki yuswa pinten jal? Ora usah takon kok ndak mbok nyang. Kok dinyang tak menehi piro? Ora ya, ora. Tidak ada rahasia buat saya. Saya tahun depan 60. 60. Wis tuwek ya. Mulane kok dinimbah kok ora gelem. Lah aku urung duwe putu kok. Apa nek mbah iku kudu duwe putu? Meh duwe putu lho. Meh. Nek ciri khase wong diundang mbah ki yen wis duwe putu, sok yen putuku lahir undangan mbah. Oh, 60 tahun kok urung duwe putu ya. Loh, aku tertib kok. Tertib ta? Oh, berarti iki belum mbah. Ya sepurane nggih. Sapa jenenge Om? Ah, kuwi leh wang-wangun. Om, Piye-piye om. walaupun lanjut usia, nah, orang itu pengennya dianggap punya jiwa muda. Oh ngono. Tadi walaupun lanjut usia, itu pengennya dianggap berjiwa muda, tetap timur. Cah loro ki do arep rebutan warisanku wadine. Ya ora. Kene mbah kono jiwamu ngono. Wis iki saiki kowe kudu diketoke kaprawiranmu mumpung kepethuk dalang wedokan kuwi. Kok dalang wedokan? Kok dalang wedokan? wedok. Iya dalang wedok ning ki cake kaya wong lanang dadi wedokan. Nah, Mergo dalang kok tetep sikape kudu kaya wong lanang. iya Wong bener. lanang. Nek dalang wedok iki malah penak apa luwih gampang apa luwih angel? Lho, Angel dalang wedok kuwi. Angele piye? Angele iki nggo nyabetke wayang kuwi ora seprigel karo dalang lanang. Ora iso? Ora iso seprigel dalang lanang. Mergane? Mergane iki delok ya. Lho. Nah, ana sing mengganjal. Nggon arep nyabetke iki ana sing marai ganjel kuwi lho, sing Tapi marake ra keprak iso. ya jek ngono. gene ora ana sing ganjel, sok menawa nang dalang dilaminating. Kaya ana dalang laminating dulu ke Wong kari fotokopian. kabeh iki kari penganu sing carane kepiye kok terganjal oleh situasi dan kondisi. Nah ya, Ya, dicoba. Elisa luar biasa apa-apa iso lho Pak. Iso wis Dalang iso, Iso. nyanyi iso, Nyinden oke. nyinden iso, Nabuh oke. nyopet ya oke. Nyop. Iki lho kancamu dhewe lho. Ki Mbak